Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hayyin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesempatan kesehatan sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi yen kita sami rawuh wonten ing majelis menika saestu-estu saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kula saged menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pangaosan ingkang sampun kita bicara dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang dawuhaken bilih nyemayani ngamal ngenteni kober niku termasuk wong sing salah hitung, wong sing komprong. Ihalatu ka'al a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Utawi olehmu semaya al-a'mala ing pira-pira ngamal ala wujudil faragh ing atase wujude kober lan rampung iku min ru'unatin nafsi setengah saking pira-pira kumprunge ati, kumprunge nafsu. Sing sampun dipun jelasaken alasanipun wonten 3. Nomor setunggal berarti tiyang niku milih dunya ngalahno akhirat. Nomor kalih nyemayani ngamal sampai rampung niku sing sering-sering malih ora sida ngamal. Sing nomor 3 tiyang niku
Mungkin nggih kober tenan, tapi bangsa wis kober tenan niate wis nglokro, kesempatane pun boten enten. Sameneika monggo kita pahami dawuh saterusipun la tatlub minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'malaka fi ma siwaha. Falau aradaka lasta'malaka min ghairi ikhraji. La tatlub aja nyupre sapa sira minhu saking Allah. Nyuprih an yukhrija ing to ngetokaken sapa Allah ka ing sira ditokno min halatin saking suci tingkah. Perlune kowe nyuwun ditokno kuwi lias tak malah supaya nglakokaken sapa Allah ka ing sira. Nglakokaken fima ing dalem barang siwah kang sakliyane tingkah. Falau arada mongko lamun ngersakaken sapa Allah ka ing sira. Las tak malah mongko yekti gelem nglakokaken kersa nglakokaken sapa Allah ka ing sira min ghairi ikhrajin kelawan tanpa metu. Tanpa ngetokaken. Tegesipun terus pundi to sing kathah ngeten iki hubungane kali soal ibadah wau nggih. Nek sing dewa lak semaya. Aku semaya ben wis rampung aku tak ibadah. Dan iki enten sing ngeten sampeyan niku nyuwun. Ya Allah, mbok kula niki ampun disibukaken ngeten Gusti, Gusti. Supados kula mengkelah kula wiridan kersane longgar. Nggih pun piyambake nggih pun nglakoni ngoten nggih. Wis salat wis ngono, tapi piyambake sik nyuwun. Duwe penganggep nek napa sing diparingne Allah rupa penggawean donya niku wau. Nun sewu ibarate karo Allah ndelok takdir dadi bakul. Niku lha kok ya Allah mbok kula niki ditokne saking kesibukan bakul ngoten Gusti. Kersane leh kula wiridan niku saged panjang. Ngoten. Ya Allah, jaluk ditokno, dikeluarkan dari keadaan bakul dengan alasan supaya piyambake iso ngamal sing luwih akeh teng jabane bakulan. Mboten. Niku mboten salah gak oleh murid nyuwun teng Allah ngoten niku mboten pareng. Mergi napa? Lho Gusti Allah niki pun kersa nglakokno sinten mawon. Lah mbok tetep bakul nggih panggah mlaku lho. Ora usah metu saka suasana bakul. Niku ngamal itu panggah iso kelakon. Nyotone kathah kok. Enten tiyang sing sempat, sewu niki. Jane ya ora patek sibuk wong ya wis pensiun gak dadi pegawe. Duwe kesibukan ukur-ukur mengingu pitik ngoten mawon sithik-sithik ngoten. Lho ngoten niku jamaah mboten klendran, apa jamaah klendran. Padahal omahe cedhak langgar krungu adzan ben wektu nggih. Enten malih tiyang niku nuwun sewu niki. Penggawe niku becak, tukang becak. Sangu sarung teng glodoke becak teng nguri niku. Ngoten niku jamaah mesti tertib. Anggere krungu adzan ya jamaah sak nggon-nggon. Pas krungu adzan ning ngandhing masjid endi sandingi jangkul ya jamaah ning masjid kono. Delalang kok bar anu panjenengan Gusti Allah niku lek pun kersa ngersakne ngoten nggih. Ngoten niku delalah oleh penumpang niki ya omahe andeng langgar. Ngoten niku pas penumpange medhun adzan terus jamaah teng mriku. Delalah pas mlaku-mlaku biasa sik urung janggol sik teng dalan ngoten. Krungu adzan mendhet jamaah. Ngoten niku Allah lek ngatur saged mawon. Mboten kok sing marahi ora iso jamaah iku mergo oleh becak ora wong nyatane tukang becak sing jamaah tertib kathah. Gitu nggih. Lah wong sing awake gedhe dhuwur seger kuwarasan ora budal jamaah ya pirang-pirang. Kula mun nate matur to nggih. Teng tangga kula Bluro mriku enten niku bocah cilik. Nggih. Awake kuru cilik cara wong Jawa ngarane apa kecentet. Bocah wis kecentet niku penggaweane ngarit. Ngarit. Saben dinten niku ngarit rong keranjang. Dipikul ke ngalas daan apa sekawan kilo ke ngalas dugi griyane niku. Lho ngoten niku jam kalih siang ketok lengah-lengah metenge melempet ngoten. Karo mak niku kan mokel. Wis tole mokel gak usah poso ngoten ngamuk-ngamuk. Ngamuk-ngamuk, mboten pura panggah poso mawon. Lah sing sijine neneh mboten nggih. Tangga kula nggih ya awak ya gagah gedhe dhuwur.
Tumpakane sepeda motor, penggaweane ning kantor, kan mboten angkat-angkat to nggih. Lho ngoten iki gak kuat poso kok. Oh, tibake kekuatan ngamal niku mboten kok krana soal tingkah. Iki soal krana pancen napa? Wong isi pisan duit tekad lan niat terus oleh pitulung saking ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mboten perlu. Ngoten. Lho mun dicontone kok, dicontone. Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih angon wedhus. Nggih ta? Ya dadi garwane Siti Khadijah ya dagang. Nabi Ibrahim peternak. Puluhan ribu ternake Nabi Ibrahim niku. Tapi ya tetap saged ibadah. Nabi Dawud larat. Nabi Ayub nggih, Nabi Ayub larat. Nabi Dawud pandai besi niku. Nabi Sulaiman raja. Nabi Adam petani, Nabi Nuh tukang. Nabi Yusuf menteri lho. Ya sedaya niku ternyata senajan sibuk tetep iso ibadah. Mergo panjen napa? Piyambake ngitung kesibukane niku langsung dilebokne tenggene ibadah. Mboten perlu njaluk metu keng suasana niku. Betul lho nggih. Mboten perlu kok terus nyuwun ditokno. Mergo napa to nggih? Idza kana mar'u ala halatin la tuwafiqu ghurduhu kanat mu'taliqatan bid-dini aw bid-dunya la yambaghi lahu an yarumal khuruj minha bi nafsihi wa yu'aridu hukma waqtihi fayahdusu fi ghairu ma'adzarallahu fi. Kados sing diterangne sing pengawasan ingkang sampun tiyang sing kebagian penggawean sing berhubungan kali agama napa hubungan kali dunya sing pancen pun dadi ketetepan teng ngriku niku mboten perlu pengen medal keng napa keng posisi niku syaratnya namung setunggal asal napa sing ditandangi niku napa sing dialami niku ibaratnya takdir Gusti Allah sing ditibakne niku jelas-jelas mboten nerak syariat. Nek jenengan kok diparingi Gusti Allah ditakdir dadi maling, aja kok terus jareke Pak Yai kok jare lek wis ditakdir apa-apa gak oleh njaluk metu sak maling ae aku mboten ngoten. Sing dimaksud niki penggawean sing cara aturan syariat. Nggih, aturan syariat jelas-jelas itu gak haram. Sama gak perlu itu dipakai alasan untuk minta ngalih. Tapi lek niku pun mukhalafatul amri. Dan mukhalafatul amri mboten napa nek penggawean niku nulayani perintah Allah nyalahi aturane Allah wajib piyambake napa berontak wajib piyambake ikhtiar sak kuat-kuate supaya terhindar saking penggawean sing dosa niku wau. Ngoten. Terus intine jane wis sami kali sing dawuh sing napa nika mataro kaminal jahli nika. Sing wong bodho lek sampe njaluk perkara sing metu ning dalem wektu suci wektu niku sing sak liyane sing ditentone Allah. Lek niki diwalik. Piyambake kali Allah dilebokno tenggene suasana sing menurut gambarane piyambake suasana itu tidak memungkinkan dia untuk ibadah. Padahal jane ya mungkin, cuma atine sing ora karep sakjane ngoten lho. Atine sing ora karep. Jane lek karep ngoten, ya Indonesia kaya kula ngeten lek saged mawon alasan. Alasan Gusti mbok kula niki jenengan lerene mawon ampun pengajian. Kersane saged mulang sing sae teng griya, ngurusi santri teng griya, wiridan sing tertib saben badhe salat. Nek kula kesah ngoten niku salate montong dalan Gusti dos pundi le saged istiqomah. Waduh nggih ketoke kaya iya nggih. Kaya iya. Padahal jane lek gelem niku nggih saged. Malah beneran sakjane. Mulai ke pengajian kan pun jam 12 bengi. Umpama leren teng masjid pundi mawon sak dalan-dalan akeh masjid tahajud teng mriku kan malah apik to nggih. Bisa kaya pancen ora gelem kok. Nggih. Mboten purun keteko madhek alasane wis kesel. Jane sering ambek ibune ya dielingno. Bah tahajud sik ngene. Kesel Bu.
Mayar nggih jawabe. Kesel Bu, berarti lah sakjane sing marai kesel iku napa? Sing marai kesel mergo ora tekad. Nyatane lek pas rodok sore mulai malam Minggu nggih. Pas ngajine pas malam Minggu mulai rodok sore jam 11. Unjuk ngiriyo nyetel wayang ya kuat sampai subuh ya. Lho berarti lah mergo karep ngoten mawon ta nggih. Nah, mula sangka niku nggih. Saniki sing penting tidak kok bagaimana merubah suasana, tapi bagaimana memaksimalkan tumandang yang baik di dalam suasana itu. Niku sing penting. Ibaratnya jenengan rewang dengan wong duwe gawe, ngepasi karo sing duwe gawe dibagi kono ta kursi, ora usah njaluk aku tak korah-korah ae, mboten ngoten. Ampun milih aku tak korah-korah ae aja ngono. Saiki kowe dipeksa dalam suasana nata kursi iki, piye bisane nata kursimu ku sing apik. Sing penting niku. Nah, lho, mboten iso niku ya karek njaluk petunjuk to. Piye iki natane piye iki kok madhepe ning ndi? Terus dijejer pira-pira. Lho ngene takok iso to. Pancen ora patek karep iku. Mboten patek karep. Nun sewu mene bakulan teng pasar. Jadi nopo nggo terus enten wong tuku lak nggih mboten to nggih. Dene mek nuga didagangane pasar buka dasar ngoten niku napa dodol tahu napa dodol sayuran napa-napa. Kalih gremeng maca selawat umi-umi ngoten iki iso akeh ewon to iki. Napa maca selawat kudu ngedengkreng muter tasbih madhep kulon kanjeng mboten. Dan ya saestu tenggen kula ngriko enten lho Pak. Tiyang niku napa nggih? Gremeng ini men gremeng selawat, bakul kangkung. Lho ngoten niku anake kuliah nggih. Kuat gragati ya. Sekawan anake kuliah. Padahal ning dodol kangkung leh nandur dhewe namung cengkal 100. Enten tanah cengkal 100 ngoten lho nggih. Ditanduri kangkung. Niku bendina dipaneni sak klowok ngoten niku. Mubeng terus bendina ngoten niku nggih. Ya payu adek. Wong iki ayem. Sore diuntingi esuk gawe ning pasar. Nek ngedole niki kalih. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Pinten Bu? Kalih 3 unting, sedasa unting iki. Kadang ya lek ngedoli keliru barang ngono, sedasa unting ya keliru 15 barang ngoten lho. Dhek sibuk leh maca selawat. Lha ternyata saged ngoten lho nggih. Kula kadang nyawang ning kaduan niku isin iri ngoten. Iya iku jelas-jelas bakul kangkung dudu kiai selawate ridil ya ngono lha aku sing kadung diceluk kiai wong kok malah rapatek ngamal. Terus kadang-kadang terus metu penyakit sing niki terus njaluk supaya dileh. Kula dadene tukang kangkung malu ngene malah ruwat. Nggih mboten ngoten kudune nggih saniki dimaksimalno. Bagaimana supaya dalam sehari semalam 24 jam itu kalau memang kebisanane takdiri Allah niku kebisanan sing diparingne Allah teng kula niku berupa ngaji ngeten iki ya piye to amriye aktivitas 24 jam iku berkaitan kali ngaji. Ngeten kan malah beneran ada. Berarti cara kula nilaine pengajian kula lak dadi pirang-pirang jam. Nun saya oleh jenengan rawuh teng ngaji ngriki wau berangkat jam pinten? Jam 6 seprapat. Nggih, lah monggo kula budal keng griya jam 4. Jadi sekali wis niat niku wis dicatet. Nggih ta nggih? Niat budal ngaji teng Blitar. Berarti mulai kon Jombang sampai Blitar iki sak dalan-dalan hitungane wis hitungan ngaji. Kita iki ngaji nah. Lah bagaimana mulai? Mergo mulih apa kok ngoyo mulih? Mergo teng griya dinteni santrine teng bar subuh ngaji. Berarti budale mulih niku nggih. Wis diitung ngaji. Lah ngene wis nek mate ngene kok leren njaluk. Ya Allah kula nyuwun dadi wong tani sing antri. Ya malah ora dadi kuwi sibuk macul gak sido ngaji malah. Ya profesine napa niku ditekuni. Dari ketekunan profesi itu diniati untuk ibadah, maka seluruh aktivitas profesionalnya itu menjadi ibadah. Mboten perlu kan ngalih bentuk, ngalih wektu, napa ngalih keadaan, mboten perlu. Upama ngalih sing ngelih ben Gusti Allah dhewe ngoten lho. Sing ngelih ben Gusti Allah dhewe. Mulai supaya wis rada tuwa ora kuat lunga, Jombang Blitar wis leren-leren dhewe lho ngoten lho nggih. Bumung saiki cek serodok enom cek iso wira-wiri playon Jombang Blitar Jombang Tulungagung wis dilakoni ngoten mawon.
Niku cara tinggi angen-angen nggih ngipur atiku niku pas beneh nggih ngoten. Pas beneh tapi kadang-kadang pas boten patek beneh nggih. Jaluke sing rena-rena. Ngoten. Jaluke sing rena-rena. Nah niki dipun jawahaken nggih. Tiyang sing pun diparingi keadaan dening Allah. Tiyang sing dan apa ditakdir dening Allah, dikersakne dening Allah, tingene suci keadaan niku mboten sae menawi nyuwun pindah keadaan sana. Seming perkara alasan ben lek pindah keadaan ngamale luwih tertib. Lah kok ngoten? Kok mboten sae ten sebab napa? Sebab wong Gusti Allah niku nggih pinter lho nggih. Nertibno ngamal jenengan tanpa ngalih niku saged. Gitu nggih. Ya contone pun kathah. Niku sing kula aturke contoh-contoh niku. Kathah sing wujud laire ngandheke cara pekerjaan situasi ekonomine keng dadi tukang becak ning nyatane jamaahe panggah tertib. Nyatane kathah wong sing longgare akeh ning ya panggah ora jamaah. Kadang-kadang ngenten aku omahku ada masjid to. Mbok meniki karo Gusti Allah diparing omah sing cedhek masjid ngono lho ben jamaah. Terus salah, sing omahe cedhek masjid ora jamaah ya pirang-pirang. Nggih. Malah sing cetajos rada ado ke masjid iku malah mbek sepeda ontel kadang mlaku rada ado ngetengkling atau subuh-subuh niku 10 menit sadurunge subuh wis teko ning masjid mergo ngurmangsani lek omahe ado. Lah sing cedhek masjid ala cedhek ae kok. Malah keri yo ada kadang. Wis juga ibune wis gugah, Pak, kalau wis adzanalah wis gampang dijuke ben uji-ujian ngono kok. Pak, ujiane wis suwi Pak alah. Rong komat ta plencing ngono nututi ngoten. Wis komat. Pak wis komat aku budal dhisik kok aku lak teko kono. Alah, ibuke mulai ka masjid lah kok ijek turu. Padahal omahe cedhek masjid malah ngoten niku lek sing omahe adoh malah mboten. Omahe adoh ke masjid malah siap-siap sak durunge ngurmangsane adoh nggih. Mulane pun kaget. Niki kedadosan teng pundi-pundi meh rata. Nalika sik biyen sepeda ontel, urung duwe sepeda motor. Niku lek teko Jumatan lebih awal. Gitu nggih. Bangsa saiki sing duwe sepeda motor iki teko Jumatan malah keri. Pemene sing duwe mobil malah dipas. Niki napa? Mboten mesti fasilitas yang cukup secara duniawi belum tentu itu merubah kesergepane leh nglakoni ibadah. Mergo akeh banget wong sing fasilitasnya kurang, ngibadahe aktivitas ngibadahe tambah, kata sangat yang sing aktivitas duniawine luweh-luweh ning nyatane ngibadahe kurang niku kathah. Tapi kata sangat yang sing aktivitas duniawine patah, tur kesibukan duniawine nggih kathah, tapi kepareke teng Allah nggih kathah niku nggih kathah tiyang ngoten niku. Nggih, mboten mesti kok. Wong sing sibuk ngurusi gawean terus kelendran ora eling Allah mboten kathah. Yang sing sibuk nggih nuwun sewu to. Sawahe kono akeh sak terus kok terus sampai kelendran nggih. Nyatane nuwun sewu niki. Daerah mriko perbatasan Lamongan kalih Gresik. Niku nuwun sewu wong sugih-sugih tambake ombo-ombo. Lah ambek sawahe wong kene kira-kira ombo tambake wong mriko. Ngoten kuwi ya kaji-kaji. Desa niku tentrem ngoten, Mbak. Jamaah 5 waktu niku kaya-kaya dadi kebudayaan wong sak desa. Desane tentrem. Saestu niku. Mboten usah kula sebutne desane lah. Lek ngepasi wong sing duwe desa niku ngrungokno siarane radione niku mungkin tak GR. Pokoke kula dudune anter-antere perbatasan antarane Lamongan kalih Gresik. Teng mriku niku masyaallah isuk ngoten nggih. Jam 3 jam setengah sekawan ngoten niku ibu-ibu, bapak-bapak, ibu-ibu dorukan budal teng masjid, bapak-bapak nggih teng masjid. Sampe salat dalu teng masjid ngenteni subuh. Nggih badhe subuh sing ibu-ibu wangsul, bapak-bapak nggih wangsul, sarapan badhe sarapan budal teng tambak. Ngoten niku pun kalih nyangklong sarung, serban, kupluk kaji ditinggal teng masjid. Mangsul keng tambah mboten mangsul teng griya, mangsul keng tambah jujuk masjid adus teng masjid. Langsung wau men nggawa kupluk kaji serban wong rata-rata niku kaji ngoten lho nggih. Ngoten niku terus salat duka teng masjid. Bareng-bareng wong akeh. Badhe salat duka mboten langsung wangsul jam 11. Dinteni kira-kira sak jam pun zuhur
Jamaah itu badhe jamaah zuhur nembe wangsul samidah. Nggih istilah kecekedap nilai tambak malih sonten nggih pun buka kula kaji di daerah masjid malih. Dadi jamaah niku tertib sak desa niku. Mboten nate enten maling padahal griyane tiyang sak desa niku mboten nate enten sing ditutup lawange. Sedinten sedalu 24 jam itu enggak pernah dikancing. Anak-anake kathah sing do hafal Quran. Lho, ternyata yuk sibuk sugih lho nggih. Alasan aku sibuk ngurusi salah, sawahmu sak pirang hektar iki ombo, tambake bapak-bapak kaji sing kula critakne niku wae. Nyatane yo do iso lunga kaji, nyatane yo nuwun sewu yo isih kabur duwe anak. Lha iki lho nggih, nyatane yo iso ngenyangoni anake teng pondok, ya iso jamaah tertib 5 wektu. Gitu nggih. Nyatane bangun masjid niku sae sangat. Zaman kula dugi ngrika sekitar tahun 79. Niku wedi pasir niku nggih bangun masjid niku. Teng Jombang niku pasir sak truk regine sik 7.000 gang 100 zaman semonten. Niku teng mriko niku sak kibik mboten sak truk. Sak kibik niku mpun sekawan doso 2.000. Berarti lek sak truk pinten kibik niku. Lho ngoten niku mbangun masjid zaman semonten pun cor-coran, Pak. Ya ora eman. Luwih apik masjide timbang omahe. Desane niku. Lho ternyata mampu nggih. Mulane nek nuwun sewu kata-kata nek enek wong alasan piye anu lho ye desa mriki niku angel ditata. Lah desa kene kok gampang. Ternyata kemampuan amal baik itu bukan karena alasan keadaan. Desa apa kutha kok alasan marai wong kutha niku angel ora mesti wong kutha sing sregep ya pirang-pirang. Wong desa sing glonjong ya pirang-pirang. Gitu nggih. Mari anu lho desa kula niki pentong jeblok lha budal masjid niku mleku-mleku. Nah lah desa sing sregep ya akeh. Soal mleku-mleku ora kena nggo alasan gitu nggih. Mulane mboten kena alasan keadaan untuk meninggalkan amal mboten kena. Ternyata napa? Sing baku sing penting wong niku duwe tekad. Semende dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niki wonten cerita nggih sing sakjane pun nate kula critane. Niki malah ketemu pas kitabe niki. Ketemu pas kitabe. Kitabipun namanya kitab At-Tanwir. Enten salah setunggalipun ahli tasawuf niku cerita. Ahli tasawuf cerita. Wadittu law annani taraktu kullal asbab wa utitu kulla yaumin rahifaini. Yuridu bidzalika an yastariha min ta'abil asbab. Suatu ketika aku iki nglamun duwe kepinginan karep mendah ya. Mendah kertas mendah. Mendah niku cara ngriki apa? Mandar. Mandar ya. Enten malih dahneo. Dahneo penake upama ngene iki aku ora sibuk nyambut gawe mung sekedar golek panganan roti rong ngiris saya kok kangelan nyambut gawe kaya ngene malah gak iso ngibadah wiridan sing istiqomah. Iki mandar ngene iki aku ora usah nyambut gawe wiridan tok gethu tapi wis enek sing ngeteri roti. Niki ceritane wong ahli tasawuf niku wae. Akhire terus pundi? Akhire fasu cintu. Kok temak teng mriki disingkat. Nek sing teng kitab sanes nika sing nate kula critakne nika dados kuli. Akhire wangsul king pasar piyambake di kenapa menangi enten tiyang tukaran. Nah, terus kalih piyambake dipisah wong tukaran niku wau. Lah pas misah wong tukaran niku enten polisi patroli. Langsung karo polisine ditangkep sisan. Urusane engko urusan ning kantor terus disel. Fasu cintu banjur disel sapa ingsun.
Sumakuntu nuli ana sapa ingsun iku fisijine ing dalem sel yukta ditekaken ilaya sak maring ingsun kulaya meneh dalam saben dina apa biro rifa ini kelawan roti loro bendina iki aku lek kiriman roti menyen jatahe teng sel ngoten lho. Fatala zalika alayya hatta dajartu sampai kok gak ditok-tokne to ya jareke ngenteni keputusan klebu apa diadili kan enten bukti-bukti ngoten nggih kok kadang dibuka-buka saya lagi jare diluahe sampai aku wis bosen ning sel kene fakartu yauman fi amri akhirnya aku tafakur ngrenung tak angen-angen iki salahku apa tibae enten jawaban swara tanpa rupa faqilali maka diucapaken limaring ingsun jareke kowe njaluk jatah bendina roti 2 iris salahe kowe ora gelem njaluk keselamatan ora njaluk afiyah kasantosan walam tatlub minna al afiyah sliramu ora gelem nyuwun saka ingsun nyuwun afiyah nyuwun keselamatan lan kesantosan ya tak kei apa sing mbok jaluk saiki faqainaka matolapta apa sing mbok jaluk tak turuti apa sing mbok jaluk tak terjare kepengin nganggur ora usah nyambut gawe ben iso wiridan gethu jaluk jatah bendina roti loro-loro lah saiki wis tak turuti roti loro-loro lah kok kowe bosen maling Rasulullah ngoten pastaghfartu min dzalika kasih aku wis gak pengen ning sel istighfar tak akeh salah aku warjatu ilallah aku majul bali marang Allah pas wis bar wiridan ngono lah kok moro-moro lawange sel kuwi didodhok wong ibake aku hanya dinyatakan gak salah terus metu mula sangka niku Syekh Ibnu Athaillah niki ngelingaken fata'addab bihadza ayyuhal mu'min wahai wong mukmin nganggo tata krama marang pangeran wala tatlub lan aja nyuwun sapa sira nyuwun an yukhrija yen to ngetokaken sapa Allah ka ing sira min amrin saking suci perkara wa yudkhila lan mlebokaken sapa Allah ka ing sira fima ing dalam perkara suwa kang saliyane perkara mau aja sampai njaluk ngalih posisi bicara penaya omong ngoten jaluk ngalih posisi jadi petani pengen jadi pedagang gak penak pengen jadi pegawai gak penak metu pengen jadi tentara gak kuat latihan kurek metu desersi walas malah ruwet akhirnya gak ada sing beres dunun saya lagi bakul niku lagi mboten istiqomah ya ora dilangganan lho nggih niku lho nggih enak duwe rombong iki tenggen kula enten tiyang ngoten niku. Kalau Gusti Allah niku diparingi enten rombong jane iso gawe rombong sing disurungi ngoten nggih. Coba sakniki dodol kacang ijo, kolak kacang ijo. Miter 5 desa 6 desa ngoten. Jane ya payu ning kurang akeh. Ngoten jane persoalane kurang akeh jane. Nggih payu jane. Tapi kurang akeh. Ngoten niku pun mboten telaten. Sesuk neh ngalih ora kacang ijo napa lontong balap wale neh lontong balap lah pas dodol lontong balap malah sing akeh sutakok kacang ijo pas dodol kacang ijo kok ora patek enek sing takok ya payu ning ora patek enek sing takok ibu saiki kemarin dodol lontong balap ora enek sing nyegat sing kata lho lari no sajian kacang ijo to sajian malih ini ku akhirnya ya mbak bingung nek lah aku dodol kacang ijone gak payu nek bingung sesuk rombonge didol rombonge didol gak penak jareke dodolan ngono dadi tukang becak loro-loro tenan lho ngoten niku akhire mboten duwe langganan gak duwe profesi sing genah ngoten tapi nek purun temenan nun sewu dadi tukang tambal ban ngoten mawon niki cara hitung-hitungan profesi dunia lho nggih. Dadi tukang tambal ban nek telawaten tukang tambal ban susu duwe kompresor. Susu terus duwe alat nika sing menapa dingge nganu ban sing penak ngoten niku lha susu dadi juragan ban. Susu dadi agen ban. Susu duwe pabrik ban.
Upama ngalih niku sing ngelih Gusti Allah lah delalah ngoten. Limbahe ban bekas niku kathah. Ya terus dipikiran lah ini upama digawe kursi no gila sesuai dhek gawe kursi. Tekok limbah ban. Terus akhirnya dipikiran ya limbah kursi kuwi upama tinggal gandengnya mebel-mebel liyane lak tepak lah. Akhirnya dia buka toko mebel. Ngalih profesi akhirnya tukang tambal ban pindah jadi toko mebel lah. Sesuai kenal karo tukang ukir Jepara lah, sesuai jadi supplier bahan bakune tukang ukir Jepara kayu jati lah, sesuai jadi bos kayu ya, karena jadi bos kayu sesuai dia kenal ekspor impor Londo sing seneng kayu ukiran lah dia sing jadi bos ekspor itu sakit sing kalih Gusti Allah itu sakit betul lagi tapi nopo posisi sing sakniki jenengan ayahi niku ditekuni dinikmati. Nek pancen payahe saged ngamal. Mboten usah metu king profesi niku, ngamal niku saged. Ngono niku kathah kok. Para sahabat niku macem-macem kok. Enten sing model sahabat Abu Hurairah, mondok selawase. Sahabat Abu Hurairah niku dadi Ashabus Sufah. Ashabus Sufah niku sahabate Kanjeng Nabi sing manggene teng emper masjid. Enten tamu ngladeni ngono nggih. Sosok ngadeni Kanjeng Nabi, nggih dahare nggih. Nek pas Kanjeng Nabi enten daharan nggih dahar sareng-sareng didung ngoten nika. Nek mboten enten nggih poso lho ngoten niku. Wonten sing model Abu Bakar. Nggih, nyambi dagang tapi nyatane benditen saged ngaos sowan Kanjeng Nabi. Wonten sing model Abdurrahman bin Auf niku konglomerat. Abdurrahman bin Auf niku termasuk konglomerate para sahabat. Sampai Kanjeng Nabi lek nyindir mboten nyindir nate ndawaken somben sahabatku iki sing mlebu ngeten nggih. Nabi sing mlebune swarga mburi dhewe. Kalah karo nabi-nabi liyane. Sing mlebune swarga mburi dhewe iki Nabi Sulaiman. Nah, sahabatku sing mlebune swarga mburi dhewe kuwi Abdurrahman bin Auf. Mergo Abdurrahman bin Auf kuwi Sulaimanu ummati Sulaimane mergo saking sugih Abdurrahman bin Auf. Ngoten niku sahabat Abdurrahman bin Auf kok terus malah cilik ati piyambake niku terus malah pengen melarat. Saking pingine melarat lek sedekah dientek-entekne. Sedekah niku dipol-pol digedhek-gedhekne di sedekah-sedekahne. Ora malah entek, malah akeh di sedekahno. Nek pancen posisine keng Allah niku bakat sugih kaya sahabat Abdurrahman bin Auf. Niku dipanggah sugih mawon. Mboten saged melarat. Betul nggih? Tapi lek bakat niku bakat melarat kados sahabat Abu Hurairah, nggih panggah teng emper masjid mawon mana. Tapi ternyata sahabat Abdurrahman bin Auf nggih dadi sahabat linuwe akrab kali Rasulullah. Sahabat Abu Hurairah nggih ngaten. Senajan mboten sugih tetep mboten enten rasa minder, mboten enten apa, kedua-duanya niku ternyata mampu mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena filosofinya memang sama. Bentuknya beda ning filosofine padha. Cara Abdul lah umpamane tasbih iku ya donya kuwi iki. Ya aku ngitung duit ya ora ngitung duit, ngitung Allah. Jadi jenengan nek ngirisi tahu, ngirisi tempe aja ngirisi tahu tempe niki ngitung tasbih subhanallah. Dadi lek ngirisi tempe sedina ping 1000 ya, berarti duwe tasbih ping 1000 ngoten gak jane. Jahit lek wis dianggap niku tasbih Allah. Jadi oleh akeh. Itu soal profil penjahit itu lah nek wong dandane dijahitno lek ora ana ya wis ngoten mawon kok. Niku jenenge sing ngelih Gusti Allah, mboten usah kok terus. Mau laren ora dadi penjahit aku, ngelih-ngelih liyane karepe dhewe, ya lara tenan. Banyak isone niku. Kata sangat contoh-contoh ngoten niku. Lek pancen jatah niku sugih lah mbok diwene wah kaya entek ngoten iki. Ya panggah sugih mawon. Mboten saged melarat. Nah, sing penting mboten kok soal sugih utawa melarate niku sing dadi pilihan. Itu lho maknane niku. Tapi dalam posisi sugihkah kamu, dalam posisi melaratkah kamu, atau dalam posisi pangkatkah, dalam posisi apakah kamu,
Asal dalam posisi itu kamu benar-benar merasa menjadi hamba, maka sebenarnya posisi itu pun bisa dipakai alat untuk menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mboten usah njaluk ngalih posisi, mboten. Idza kana ma anta fi mimma yuafiqu lisanal ilmi syarate. Ora oleh njaluk metu niku anggere napa sing sampean lampahi, napa sing sakniki dadi posisi panjenengan niku masih tetap sesuai dengan bahasa ilmu syariat. Artinya lek dihitung-hitung cara syariat ngono kuwi ora haram. Mosok dadi tukang tambal ban haram. Mosok dadi tukang becak haram lagi mboten to nggih. Terus alasane nafsu. Tapi lagi dadi tukang becak niku jamaah mboten saged tertib. Alah jare sapa? Akeh sing tertib. Karek kowe gelem ta ora ngoten tok aja. Jadi selama pekerjaan posisi itu tidak langsung menyalahi aturan Allah, maka kita tidak perlu minta pindah. Mergo lek sampai minta pindah, fa inna dzalika min su'il adabi ma Allah taala. Nek sampai njaluk pindah niku termasuk su'ul adab, nyalahi tata krama. Nyalahi tata krama. Upamane enten karyawan diposesekno dadi napa istilahnya dadi pelayane bos langsung. Asale niku piyambake ahline niku ahli bengkel. Wah, lah nek nukang teng pas teng perbengkelan niku ndandani mobil sing ruwet-ruwet kok napa saged dandani upamane kan. Jadi karo bosé ditimbali wis kene mulai sesuk anu ya. Sing omah kene enek tamu-tamu kowe sing ngladeni. Lah kok ora gelem. Wah, mboten saged, Pak. Kula niki mboten profesi kula, sing penak kula sampean deleni dados anu bengkel mawon lho. Tak teng bagian perbengkelan mawon maning ngoten. Dene iki jenenge lak nggih nyalahi tata krama to nggih. Gak manut bose to. Lah soal kudu keahlian ngono kan biyen lho saiki bose butuh nekane kowe supaya kenal karo tamu sing rena-rena. Lah, enten sing ora nggone barang njaluk kula mawon Pak sing sampean kena nrimo tamu padahal bakate dadi kernet. Lha ngoten niku ya ora posisi jenenge. Di posisine Allah niku mesti enten maksud. Di posisine Allah niku mesti enten tujuan, enten hikmah. Ngoten supaya gak tata krama. Sing bener fasbir. Bertahanlah kamu. Sabarlah. Li alla tatlubal khuruj binafsika. Aja nganti sampean metu king posisi niku krana karep sampean dhewe ampun ngantos. Nek metu krana pancen sing ngetokno niku Gusti Allah. Fatuti matulib ma tulibta wa tamna'ur rahah fihi. Nek kowe gelem ngono, kowe jenenge wis iso nglakoni. Fatuta ma talabta. Lek kowe gelem sabar, nek gelem sabar, engko ya ditokno dhewe karo Gusti Allah. Lah nek gak sabar ngoyo, mungkin kowe diparingi posisi sing mbok jaluk kowe. Tapi kowe ora diparingi roha, gak penak. Diparingi tapi gak penak to sing ngoten niku. Saged tak kasus niku lho ceritane sing teng penjara niku lho, sing teng sel, lagi diparingi, tapi lah gak penak. Nggih. Diparingi malah gak penak. Mulane farubba tarikin syai'an wa dakhilin fi ghairihi liyajida sarwah wa rahah fayat abu wa qubila bi wujudi taksir ukubatan li wujudil ikhtiyar. Kata sangat tiang sing meninggalkan profesi pertama menuju ke profesi yang lain dengan harapan pada profesi baru ini dia dapatkan sesuatu yang enak, kemewahan, kenikmatan. Tapi ternyata di profesi baru itu dia malah payah. Dia mendapatkan kesulitan-kesulitan karena memang napa tentu akeh saingane. Akeh saingane. Lah kemudian iki kata, tapi lek wis ahlimu. Kowe wis ahli cul cilik, padha-padha saingane ahli karo gak ahli lagi pinter sing ahli ngoten ta nggih. Mulane ampun bosen. Bosen niku mboten oleh. Bosen niku mboten oleh. Istilahnya ngeten. Kalau posisimu sedang menjadi paku, sabarlah. Yang penting jangan ingin kamu jadi palu.
Jadilah paku yang baik, sehingga ketika kamu benar-benar bisa menancap dan mengait antara kayu satu dengan yang lain, maka palu itu akan berhenti sendiri wis gak arep maloni awakmu. Nggih ta nggih? Aja sampai kualik, Gusti kula ampun dadekne paku, kula dadekne palu menung, bentukmu cilik do dadekne palu panggah mancep lho. Nek paku njaluk dadi palu. Tenan dituruti tenan paku niku didadekne palu tenan, lan yo moncap mancep mawon. Nggih. Wis to, lakonono lek mau dadi paku. Sing penting lek mancep ning kayu sing tenanan. Engko anggere kowe sabar dadi paku lak leren-leren dhewe, palune gak gelem gandhen. Nggih, upama terus digandeng tek sing ketuthuk wis jujuk kowe, sing ketuthuk kayune. Nggih ta? Nah, begitu pula ketika kamu menjadi palu, cepatlah kamu memanfaatkan posisi palumu itu. Jangan jaluk dadi paku, lara kabeh. Sing mbok paku ya pecah, nek palu dadi paku dadi paku pecah kabeh. Ngoten. Dikai contohnya itu lah genah ya. Ternyata apa? Antara paku dan palu sama-sama bermanfaat. Upama gak enek palu, pakune ya mancepe angel, tegese gak iso tinggi mengaitkan dua belah kayu. Begitu pula seandainya enek palu tok gak enek pakune ya panggah kayune ora iso kantil ngoten. Nah, tapi ternyata apa? Lebih mulia mana antara paku dan palu? Nah, padha mulyane, padha pentinge wong butine dicekel karo tukange. Nggih. Sing paku dicekel tangan kiwa, sing palu dicekel tangan tengen. Tak lah karena wis arep mancep dicokne karo juragane, tapi diduduk terus deng. Nah, bungsa pun anu mancep tenan ya leren. Palune ya melok leren. Gitu nggih. Mane wong urip teng donya niku sakjane mboten enten sing luwih mulya luwih asor mboten enten. Kabeh niki tibake napa? Menjadi paku dunia atau menjadi palu dunia. Lho. Masih palu yo gak penak kok. Gesekan terus karo paku. Sing dadi paku yo gak penak dituduki terus karo palu. Tapi kalau kamu memandang masalah, jangan sekali-kali masalah itu kamu anggap pokoknya gak ono palu kok sing iso nyelesaikno soal palu tok gak iso. Palu yo nyelesaikno masalah, paku yo nyelesaikno masalah. Lek sampean mung dhewe penganggap bahwa alat untuk menyelesaikan masalah itu hanya palu tok lho, kok lak gak ngergani linggis kowe. Kowe lak gak ngergani tang. Kowe lak gak ngergani napa niku jenenge? Catut, jenenge nggo jabut paku. Catut itu nakalan, paku-paku dincep nangel-nangel jabudi ae lho. Aja ngono. Memang posisinya harus jabuti. Ngoten lho nggih. Lah sing jare pak catut wis palu kowe tukang nutuki paku malah aku niki kesel jabuti le. Aja ngono. Memang tugasmu iku tukang jabut paku. Lah sing palu tukang nglebokno paku. Ya aja iri ta. Ini kabeh kuwi alate tukang. Menungso niki alate Gusti Allah, khalifahe Gusti Allah. Niki elek posisine dhewe-dhewe, aja dadi palu sing purek, aja dadi tang sing purek. Ngoten. Aja milih. Nek tang kok senengane dadi palu wae, ya pas wayah nek paku nyongot angel diselesaikne. Mane jenengan kudu pandai-pandai meyakini apapun yang diposisikan Allah pada diri saya, maka itulah yang paling bermanfaat. Dan niki napa dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ngilingaken dhateng kula panjenengan, yaiku wau la tatlub minhu an yukhrijaka min halatin liyasta'malaka fi ma siwaha falau aradaka lasta'malaka min ghairi ikhrajin. Aja pisan-pisan sediramu nyuwun supaya kowe ditokno saka suci keadaan. Perlune arep ngamal ning gone liyane keadaan mau. Kowe gak perlu njaluk ngono iku mergo lek pancen Allah ngersakno tanpa metu saka keadaan pun kowe bisa ngamal. Bisa ngamal. Wong ngamal niku jane kalih Allah taala digawe gampang kok. Nggih. Lek kowe lara salate karo lungguh. Lek kowe lungguh gak kuat salate karo napa turun miring. Lek turun miring saja ya panggah ra iso karo lumah. Lha
Ternyata masing-masing posisi dan proses profesi posisi niku ternyata enten ngibadahi dhewe-dhewe. Ngoten. Penak pundi dadi wong melarat karo wong sugih, padha penake lan padha gak penake. Lha Allah adil kok nggih. Allah adil. Nek dipikir-pikir jane wong sugih karo wong melarat niku penak pundi, padha penake ya padha gak penake. Wong sugih niku lek sama nangan-nangan sing jero tenan, wong sugih niku ngladeni wong melarat-melarat. Ngladeni wong melarat. Lah sing wong melarat niku nggih ngladeni wong sugih. Sami. Antarane bos karo karyawane niku penak pundi? Ya padha penake, padha gak penake. Wong dadi bos niku mikir karyawan 100, berarti napa? Olah rezekine wong 100 niku cara gampangane sing tanggung jawab bose niku. Kan berarti makili mikir wong 100 lah ngoten to. Makili pikirane wong 100 ben wulan bayar wong sakmene lah. Lah sing dadi wong melarat penak, ora usah mikir ben wulan wis enek bayaran. Sing penting kowe mikir tugasmu kuwi apa. Jadi ternyata mereka akhirnya padha kok derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek teng ayat genah nih kok inna akramakum indallahi atqakum. Kemuliaan itu bukan karena posisi. Kemuliaan itu bukan karena pangkat posisi. Tidak, kemuliaan itu seberapa kemampuanmu di dalam posisimu masing-masing itu untuk iso nuruti perintah Gusti Allah. Nek dicontohne teng paku wau, paku sing apik iku paku sing piye? Ya paku sing gak bengkang-bengkong lak ngoten to. Palu sing apik iku playune sing piye? Palu sing apik iku palu sing gak blesat-bleset. Lha terus sing mulya di antarane paku karo palu. Padha mulyane, padha pentinge. Wong sugih karo wong larat penting di padha pentinge. Lek gak enek wong sugih wong larat ya bingung, lek gak enek wong larat wong sugih ya bingung. Teng mriki niki mulane dalam posisi apapun kamu jangan sekali-kali minta keluar, karena posisi apapun itu pada hakikatnya adalah karunia dari Allah untuk menjadi modalmu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa sing iso komunikasi kalih bos niku namung karyawan napa namung sing cedhek karo bos lagi mboten nggih. Masih karyawan biasa lagi iso to komunikasi karo bos. Angger dhek eleh nglakoni tenan malah diperhatekno niku lho. Iku jan bocah iku bocah anyar tapi kok apik men ditugasi kok mesti tertib. Lah mungkin sesuatu diperhatekne kan wae kok dadi pimpinan kan wae tukang mbah mobil. Semimpin dhek mergo nek mbah mobil kok resik. Sing dhisik kok mbah mobil sok koproh-koproh ngono. Lah pun sesuk dadi pimpinan tukang mbah mobil. Sesuk konangan keahliane. Liyane konangan munggah terus munggah nek pancen wayahe munggah ora wayahe munggah tetep enten perhatian khusus ya lek bos biasa niku bos donya napa sing gawe donya Gusti Allah mesti enten simpenan pangkat simpenan derajat sing bijing badhe diparingi Allah Subhanahu wa taala. Dereng mesti lho nggih wong sing diparingi kedudukan tinggi itu diistimewakan oleh Allah. Dereng mesti. Kadang-kadang kalian apa bolak-balik kula contohne antarane camat kalih tukang ngumbah-umbahe Pak Bupati ngoten kira-kira pangkate dhuwur pundi? Cara pangkat dhuwur camat, tapi dalam hal keakraban dengan keluarga bupati akrab pundi? Ya akrab sing tukang umbah-umbah niku nuwun sewu nggih. Kaos Pak Bupati dhek sing ngumbah. Sprene Pak Bupati dhek sing ngumbah. Malah lek perlu karo Bupati pas arep budal ning anu kok kamarku diresiki ngoten. Sampai mlebu-mlebu kamar wani lho nggih. Gitu nggih. Nek pemane Pak Bupati karo Nyonya Bupati tidak tebe teng pundi-pundi sak putra-putrane sing kon momong sinten? Lah nggih niku. Teng pundi-pundi camat apa wani? Mlebu kamare bupati. Makanya sebenarnya sama saja urip ning dunia iki sakjane tentang keakraban dengan Allah itu dari proses napa kedudukan dari yang manapun sebenarnya saged dialat
napa taqarrub ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Baginten cekap semanten mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung saged tansah nglenggono anggenipun dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala saged ngadahi raos taqarrub keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man bi yadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.